Waya wong lagu istirahat kegleboran bae. Nang. Iya, Bot. Cai. No. Ide. Apa sih, Bot? Ini waya jagat panas kok gelembur-gelembur bae apa ngelimangan ta, Bot? Ora. Pengen minum ta, Bot? Beli. Pengen jajan pop es ta, Bot? Emang ora doyan pop es. Apa nyaluk cireng balap, Bot? Cireng nyangkul ning untu. Oh, jadi butane untuk nampong. Nang. Ya, no. Cai. Apa sayang? Itu tobat. Aduh, gawe kaku arek ketemu. Ya wisata teh buta bakal ngomong ki mengkenen. Oh, jadi hari buta ku anang gerem-gereng hari ngomong kawin. Ya iya ningan. Oh, supaya katone kayonge gagah kono. Katone gagah. Katone berwibawa kono. Katone berwibawa. But Nun. lamun wajahi pengen buru sampean ku mene-mene arep goleti apa? Cai. Anon. Nanang cai. Apa sayang? Itu mungkin sira tambu konon. Ya tambu karo sampean kaget anak tekamene sampean gudeg-gudege bae. Apa tujuane yaksa dinawa? Ai durung weruh. Anane ya iki ning tempat panggonane menungsa. Iya. Nang. Nona. Hari kudu ngomong manang. Apa sih, Bud? Aku medalanan ning tempat panggonan. Iya. Nuruti kelawan tumindak suku. Kelawan ketepra. Alalala. Anane ngaku ya iki cekar ning tempat panggonan. Oh, priben cek. Ora nanalian aku iki duwe sawiji tujuan kang iwale sawiji nang. Oh, dari sampean iku tekamene iku berarti ana tujuane ta, Bud? Iya. Sekonyong-konyong kita tekamene. Lamun pengen wuru tujuan sampean ku tekan desa Karangbale Blok Pranggon iku apa sih, Bud, sing dituju ku? Cai. Apa? Tujuane aku dudu arep meden-medeni bocah cilik. Ai dudu. Tujuane aku arep dudu gawe candala. Ai dudu. Andanging tujuane aku iki duwe maksud kelawan kang becik. Apa sih, Bud? Aku iki lagi ngemban tugas saking pimpinan. Oh, jadi sampean duweni tugas sing negara konon. Iya. Kokon ngumpulaken kakak karo KTP. Ora. Kokon nyateti sensus penduduk. Beli. Kokon meriksa kemiskinan. Tutukuan. Jadi tugas sampean ku sing pimpinan apa sih, Bud? Tugas sing pimpinan tutuk kokon nganu ki MBK beli. Oh, aja, Bud. Ora. Ai dudu. Aku oleh perintahan saking pimpinan aku dewek. Aduh. Minangka wong kang paling ganteng. Pimpinan sampean ku wong paling ganteng. Pimpinan kita ki paling ganteng. Ora percaya bahwa pimpinan sampean wong paling ganteng. Nyong ora percaya bahwa pimpinan sampean ganteng. Sirane durung weruh sia. Nyong durung weruh wujude pimpinan sampean wujude kaya ngapa, berupa bentuke bagus apa blesak, Pimpinane kuning. Pimpinane kita ki wonge meneng. Ya kaya ge wakoma ge meneng ya wakoma. Wonge kalem. Ya kaya Pak Guru Enter ge meneng bae. Sirane pengen beli pimpinane aku sapa konon. Memang kudunya kudu urip pimpinane sampean bokat bae papasan ning dalan tak sapa. Pimpinane aku ki wis keceluk karo wong desa Karangbale. Karangbale dikuangon? Iya. Ader, Bud. Benar. Iya ta, Bud? Iya. Masa gitu? Ya gitu-gitu amat sih. Saya nggak percaya. Aja Indonesia ga? Oh, Bucana orang bisa ngomong bahasa Indonesia. Ora bisa. Oh, asal turunannya Kemurang sih ya. Kemurang Bu, Karangbale lah. Iya, Bud. Cai. Non. Woi, pimpinannya kita ki Mas Tabin. Oh, jadi pimpinan sampean kok si
Si Tabin kasih julukan si Bolang. Si Bolang kah? Anaknya Macatem. Anaknya Macatem. Iya beli Bud. Ya iya ningan. Lah kayak ngenyang serada orang percaya yakin. Sada ora percaya prevensi. Maksudnya lamun iya ku si Tabin dadi pimpinan kowe duit sing endi biaya sing endi. Ya wis dadi keniatane dewek nang. Maksudnya jangan kita dewek pasti oleh utang ning Bank BRI ya. Ora. Oleh utang ning BCA ya. Beli. Oleh bank ning Bank Danamon ya. Ora mono-mono Cai. Oleh nggak dikakan sawah ya. Ora. Oleh warisan sing keluargane ya. Warisan apa Dadi maning? ngadegaken kowe pimpinan Buruk Cintana duit sing endi. Bos Tabin ki ngadekaken sing Depok. Iya, Bos. Ananing seniman lan seniwatine wong Duku Wangon Cai. Oh, persatuan wong Duku Wangon. Iya. Hebat ya, Bu. Wis ana isyaratnya Tri Semara Bakti seniman. Aduh. Seniman juru penghibur, Oh, seniman juru penuntun, Iya. seniman juru apa bayanang ya Oh, penerang termasuk Seniman manunggali budaya seni. Oh. Tata Sirna, sandiwara. Apa, Bud? Aja mono-mono ga. Alah, Nang, saya tujuane aku oleh utusan saking Bos Tabin Utusane? minangka pimpinan aku dewek. Apa Aku ki soe? kongkon mancing nang. Oh, jadi cari Bos Tabel sampean kono mancing. Iya. Alah, paling kongkon beberes mang arti, Bud. Ora. Baso piring. Beli. Embut teli berkat. Tutukuan. Basuwi baju. Ora. Jadi itu kasih sampean kongon apa, Bud? Tujuane aku Iya. mancingan ning sejar ning omah. Iya, bener, Bud. Kongkon bela bebantu met kita kepeleng tuan rumah Cai. Oh, Bud. Non Wong met ke daya tua rumahku abut ning larane abut ning sangkane aja Bud balik ya bae Bud. wis resikone aku Cai. Tolong Bud. Wis dadi resiko nang aku halangan kelawan rintangane. Tolong balik ya Bud. Lamun ana apa-apane siapa sing tanggung jawab? Wis dadi resikone aku. Wis tak sanggup untung kelawan rugine ta Bud. Ya, cilik yang lara gede yang bakti Cai. Iya Bud. Sebab sih, sing Bud? diaraning tugas iku kudu tegas. Antara yang pimpinan kelawan bawahan. Senajan. Senajan Bos Tabin ki wong cilik. Iya. Bos Tabin ki menungsaning wujude. Oh benar. Nanging Bos Tabin ki wis sebagai ketuane aku. Apa Pak? Iya. Oleh kalungan Pak. Ya. Aduh. Kalungan ta Bud, kalungan siji apa loro Bud? Siji nang. Gani wajah ini si Bud. Wajah ineku. Wah. Moga sirane oli Cai. Kalungan maning-maning siji. Kalungan maning siji wajah ini ngendi Bud? Angko tuan rumah arep gawe maning kanggo sira. Balik bae apa wajah ini Bud? Aja. Suka balik ya. Aja mbaduri kita. Nang. Iya Bud. Tugasnya mungkin bakal tak laksanakan. Ayo Bud. Apa hari sing bisa. bakal tak dumati ananing dampal tangan aku? Bud. Kaweruana marang sira-sira kabeh tambah nang antuk. Aja menang kelawan tumanina. Tindak sukune lumakune aku. Diringi kelawan bendrong. Nah, bongkari sapa gawe-gawitan kelawan lantaran. Oke, aku kang bakal manunggal kelawan sira. Senajan sira mlayuan ilak-lakane naga, bakal tak kudak mangsa rumah. Jalaksana alon dingin alon-alon.
Cai Asik asik asik. Buta oleh kalungan, wajah oleh bingkisan. bikisan Aja apa? jaluk. Pako majan jaluk. Tiki adine latih padan jaluk. Cai Apa guru ajan jaluk si suri papa maning ajan jaluk. sira nembang kah? Inoi kolis aja padan jaluk. Kape aja padan jaluk. Sira oli kalungan bingkisan ko wajah ibae. Aja dibagi-bagi, aja dibagi-bagi kulung kita wajai. Cai Non apa sih but ngundang apa but? kian kitu tu pingkisan kanggo sira beli. Tutu wujude cabur utawa kalungan ora. Tadi kon apa sih but? Singananing dampal tangane ngaku kiwal wujude bantal ning rupane. Bantal but, Iya, bantal but, bener. bantal but. Iya, Ganing badal maning si but. ya wisada nang. Ganing oli badal maning si but. Wisada kecelukan metune buta yang buah bantal. Dikirani bungkusan go wajah isin MBG. MBK sira. MBG. Cai Non but. mungkin wong karang bale wis weru ya nang ya. Uru apa sih but? Ya batal buange bantal ananing tampal tangan aku. Ya. Bantal kan wis kecirilan koderte wong jaman bengen kekebelane menungsa. Oh, tadi wujudnya ini bandal. Iya. Jadi bandal ku arep dimasak. Ora Arep digoreng. beli. Arep direbus. Tutukuan tujuane. Jadi bandal arep dapakaken but. Bantal arep tak buang di singado. Dibuang. Iya. Dibuang mana ngawang-ngawang but. Op, sekop. Prevensi. Sampean jugut bantal wis poyan durung. Durung izin. Durung permisi oh ya. Durung. Kue sing darani buta dolor orang urung adab orang urung kesopanan. Prevensi. Ayo bisa dilaporkan di polisi kue sampean. Kita nih di penjara ya nang. Butane di penjara simpan nebus apa? Postabin. Postabin boro-boro ke nebus gomangan baik kangelan. Ayo. Tadi kita kudu izin konon. Laporan karo sing duwe. Cai. Iya. Mau kono sing ngomong. Ngomong karo Ibu Jasmini. Iya. Ngomong apa sih, Bud? Wentio karo Cai main saben dina ning cinta nada suarane ora serak. Lah, ana rahasiane, Bud. Laris temen jare buruk nang. Alhamdulillah. Iya, Bapak Jat. Barang basewa koma laris. Ibu Jat. Iya. Jaluk waktu ni sadelat Babu. Oh. Bapak Jat. Kula wis kumawani. Kula kepengin izin kelawan sampeyan. Jaluk waktu luang sedelat bae. Ayo. Oh. Rumah wis teka ta, Bud? Wis teka iti tobat. Klambine kaya ula weling nang. Aduh, Bud. Renek nun. Orang Jakarta bilang si Ditonyo, Ditanya. si Dida Komika. Takut Nerama siapa? rumahnya di mana? Iya, Bud. Bapak Jate ganteng pisan. Gantengnya kayak siapa? Kayak kita. Loh, atur kayak Tio, sing aran Tio. Ora. Siapa Pak arane Pak? Sok dakoni. Siapa? Cae. Arane Bapak Warmin. Warlim, Warmin. Warmin, Iya Warmin. Warmin war kedokan. War kedokan mangan Kedodoran. dingin. Iwak kodok pindah teri. Warmin kayak tas ning luar negeri. Ibune siapa Bu? Ibu siapa? Ibu Sunija. Siapa
Siapa Bud? Ibu Sunija. Sunija, oh si gadis desa. Ceng tubak. Siram apa siapa ini Oh man? ya ada tewis anak tiyo ya na wajah. Ya iya. Kacung sunat siapa cung? Ayo, Siapa? siapa? Arane siapa? Ya ditakoni dadi sunate oh Bud. Dede Dajo. Kaclek. Siapa, Wis, siapa? aja. Oh, Dede Fana. Fano. Dede Fano. Vano, Iya Dede Fano. Vano Pino, Fano Vino teli motor. apane Yamaha Bud sedulur rek. Cai. Iya. Kula arep nakoni nang ya. Mangga. Bapak, Ibu, Ya. mau kukulawisku mawaniku malancang manjinu mei sampean. Badan-badan yang aku manjinu mei sampean, orang med harta kelawan benda ning sampean, orang jaluk mangan lan mangan ning sampean. Badan-badan yang aku manjingan ning sejarah ning mei sampean, iwal wujute bantal sing ana ning dampal tangan yang aku. Iku kumantung lan kepercayaan sampean yen sampean temen pinemenan estu bawasan bantalken kedah kebeling sampean lamun bantalken dibuang sampean sing dadi hak milike wong loro ikhlas rito beli Ya kudu ikhlas sebareke opo. ikhlas Ya kudu ibu ikhlas Ya kudu. bokat kita duwe utang Oh bener Bud. lamun uga ning sampean ikhlas kelawan rito sadurunge bantalken dibuang aku arep ndoakaken ning keluarga ning sampean. Ya didongakaken Bud. Mugi-mugi sampean wis ngundang buruk cinta nada buruk wong tuku wangon. Mugi-mugi hajataning sampean diparingi waras, berkas, suki beras, langkah halangan kelawan rintangan. Diakaken rezekine uripe makmur sampai tua ning anak putune. Uripe tentrem ayem ning anak putune barokah slamet lan mugi-mugi diparingi pandan kelawan waringin. Yen pandan iku mambuna romawangi waringin wit-witan kagete kang bisa ngayo ning keluarga ning sampean waras walia jati-jati temu yang walu ya. Amin. Matur kesuwun, Pak. Apane sing celak-celak? Ya biasanya sing salaman opo. Ya iya kresak. Kasak. Matur kesuwun ya apa ya? Bu. Matur kesuwun, Bu. Alah. Priwen cai Salah sebeli. klesep. Ngobae tuan rumah arep nguning sira ngomongnya. Alah. Cai ana ujar bahasane sekar kentar kelawan kentir. Kentar. Yen sekar namine kembang, kentar kau ning angin kentir kau ning banyu. Ayo. Baru beli caiku. Senangan cai senangan. Uang paling eman, ibu hajat, uang paling boral. Ibu hajat, ali ale lawan hajat, bapak hajat paling boral. Wisoli asirane ya nang ya. Alhamdulillah. Ibu hajat wadon wong paling eman boral. Ya wis. Disangka ora dinyana bakal wajahi oleh amplop. Matur kesuwun. Alah bapak ibu matur kesuwun. Ibu cia. Oh, bapak ibu matur kesuwun. Nang waktune dibagi-bagi. Ari suwe kok kupi. Iya mau sana sing ngomong aja. Oh ya ayo. Cai. Ning lebaken kita beli nyalira. Mana bature? Kita duwe ning kanca batur. Kagen kodong pada mareka. Cicine men pada mareka. Agian pada metua sing ngeleng gerawane gua cindan aja. Ayo.
wis teka durung but balawan wis kabeh anak Daryanine beli anak Daryanine beli Daryanine masih di Jakarta Daryani molosi gara-gara ora dene kedok anyar lagi digawe nang gara-gara si Tabin medit ora kuat gawe kedok anyar lagi digawe kedoke ayo kakian lagu-lagune apa bu ayo lagune sing enak apa sih mending Cerbonan nang Cerbonan sing penting ibu tua rumah bapak tua rumah ibu tua rumah iya ayo bud ayo nang saksi bisu alah para mas panitia uga sing lagi majengan seniman seniwati wong desa Karangbale ayo mangga pada joget
ganti sing eman lan setia banyu mata ora kasar dibanding pipi rintik udan kenyawangi melu nakseni larang diingati dihianati perasaan kayak gua kayak Cicilemen sekian beluk kelawan tumindak aku kabeh. Hayo ngiburi tumindak aku mancing di tempat panggonan. Wah.